Prayogo Music Wijaya Audio. Rogo Music Production, terima kasih. Java Lighting Matur Suwun. Iya. Goyang dong. Ayo. Mana? Sekarang. Tangan kanan ya. Hati jenengi Madiun kuno asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane satarate ireng-ireng kuwi klambine kain mori kuwi sambuke iki PS hati jenengi Madiun kuno asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajarane satarate sae temen ajarane satarate sayangku ini adek saya ngetingi sorry madaknya sikil mas.